Pak. Nggih. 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 Pak Dalang Napa? matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Jenengan wau pas nembang pas bawa iki saklem kaya Gatotkaca. Bareng sampun nembang gen lagu Kangen ning Ati malah kaya dosa muka malah. Wah, ndaplang luar biasa. Nggih. Matur nuwun. Saliman riyen lho, Pak. Nggih. Saliman riyen. Salaman piye? Ya saliman lho, Pak. Salaman ya salaman. Nggih, terima kasih nggih, Pak. Nggih. Pak. Ampun Piye? supe lho, Pak. Iki Lah. ning iki nggur piye iki? Lah. Ben gak ketok ngono piye? Ben gak ketok, Pak tutupi, Pak. Ben gak ketok ngono. Lah, ben gak ketok piye? Tutupi ngene, Pak. Loh, Pak. Sik pun izin kalih Bu Win dereng mangke. Bu izin nggih, Bu. Nggih. Pun kula izin ki lho, Pak. lah lah. Lah, Loh, piye malih ora Alah, Pak Winadi lho, dadak. Awas ndasmu awas. Aduh, terima kasih lho, Pak. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Nggih, Napa-napa. matur nuwun, Mbak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Dadi wis ditata Pak Supito karo Pak Win iki. Sing nyanyi Pak Min, sing nyawer Pak Supito. Napa kula derekaken ten mriku, Pak? Oh, boten. Matur nuwun nggih, Pak. Atas, Pak. Ampun nganti kena godha, Pak. Kaya ngoten niku sinden iki angger ngerti piyayi munggah ngoten raine kaya kotak amal, Pak. Lah iya sembah nuwun karo Pak Win, karo Pak Supito, Letresno karo seniman munggi gayeng-gayengan kok mak ngene iki. Lah dawuhe Pak Supito kala wingi kae nalika tindak ngene dhewe supaya ngejak sinden cilik sing lagi kelas 2 SD. Ayo sak kucing sian. Iki wis kat mau wis medan-medun nguyuh ae. Iya ta. Genduk Sofiana Putri. Ayo sing kondang. Soraya. Iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Ngono. Ketaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang. Ayo. Wes terus piye wis? Apalamu piye nduk bar kuwi? Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu nduk cah ayu. Sinden sugeng dalu. Sinden kalau. Sugeng dalu Bu Sinden sing gemoy-gemoy. Wah iya. Gemoy nggih. Iki Om Penabuh pengrawit. Sugeng dalu Om. Ayo. Sugeng dalu Om. Nggih, saiki sing mirsani kabeh para penonton sugeng dalu. Rada banter nduk, aja liri-liri ndak kaya baterai entek. Ayo. Sugeng dalu para rawuh. Ayo banter, iso ora? Sugeng dalu para penonton. Kurang para Pak. Hah? Kurang para Pak. Wis semono ya. Tak delok intil-intilmu obat terus nang kene marahe. Ayo. Intel-intel. Nama lengkap sinten? Napa? Intel-intel ini napa? Heh? Intel-intel ini napa? Intil-intil. Kene lho, neng gulu kuwi lek enek sing kene bagiane anggere nggih obah. Kaya Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah titik-titik intil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obahne Bukesi ngono ya. Ayo aja ngomongin ndok iki murah, regane murah. Ayo. Ayo. Coba kaya apa? Ngaturke panuwun karo Pak Supito iso ora? Pak Supito, kula ngaturaken panuwun sampun panjenengan timbali. Wis nerokne Pak Dalang ya. Nggih. Madhep rono. Ayo. Ah, coba mubeng sik, set mubeng ini. Nek nduk. Wer mubeng yo. Tak. Ayo, nah terus. Ayo. Mubeng rono, madhep rono. Iya, heeh. Muter. Iya. Balik kanan, gerak. Iya. Ngono ta, Pak? Apik, dadi gelungane ben ketok kok penonton lek kaya ban Vespa ngono lho ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas sirah karo gelungane wis pas. Sing kegeden iki kembangmu ngiwon nengen lho. Kaya rating e. Ayo.
Nggih. Duduk kembangnya.